Shalom Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Mugi tansah binerkahan dening Gusti panjenengan sedaya pinaringan bagas waras sehat awit berkahipun Gusti. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Punsih Agung Prasetyo saking Gereja Kristen Jawa Grabak Merbabu ing wewengkon Klasis Magelang. Sesarengan malih kita badhe midhangetaken pangandikanipun Gusti lumantar panyuraos sabda winedhar. Wonten ing dinten menika dintenipun Selasa Pahing tanggal 29 wulan Juli taun 2019 kaleres Minggu Limrah. Dene waosan wonten ing wanci menika kapethik saking kitab Ester bab 6 ayat 1 ngantos dumugi 7 lan ugi saking Jabur 50 gangsal ayatipun 16 dumugi 23 lan ugi saking waosan Rom bab 9 ayat 3 ngantos dumugi Rom bab 10 ayatipun 50. Dene irah-irahan utawi jejer renungan dinten menika sae sanget. Menapa irah-irahanipun? Sanes karana tumindakipun manungsa. Nats menika kapethik saking serat Rom bab 9 ayatipun 3 kalih ingkang mekaten. Ya gene kok ora. Sabab bangsa Israel anggone ngupaya ora marga saka pracaya. Nanging marga saka panggawe. Marga padha kesandung ing watu sesandungan. Para sedherek ingkang kinasih, Bapak Ibu, Eyang Kakung, Eyang Putri, kitab suci kanthi cetha nelakaken bilih tumindak-tumindak ingkang sae ingkang dipun tindakaken dening panjenengan lan kula menika boten saged dados jaminan bilih kita menika nampi kawilujengan. Panjenengan lan kula menika nampi kawilujengan ora merga saka penggawe becik kang wis dilakoni. Dudu ing penggawemu. Menika ateges bilih pisungsung nindakaken angger-anggering Gusti Allah rawuh ngabekti wonten ing gereja lan tumindak sae menika boten saged milujengaken manungsa. Serat Rom 9 ayat 3 nyerat menapa ingkang dipun ngendikaaken dening Rasul Paulus bilih senadyan tiang-tiang sanes Yahudi menika boten madosi kayektenipun Gusti Allah. Ananging kayekten menika dipun paringaken dening Gusti Allah awit saking iman kapitadosan. Ing sisih sanes Israel malah ngupaya kayektenanipun Gusti namung lumantar tumindak-tumindak miturut pranataning manungsa lan boten ngupaya kanthi iman. Menika lajeng damel tiang-tiang Yahudi sami kesandung. Samangke Paulus maringi wangsulan saking pitakenan. Ya gene kok ora. Kanthi wangsulan ingkang namung prasaja kemawon. Rasul Paulus nyerat bilih
tiyang-tiyang Yahudi boten ngupados supados nampi kayektenan karana iman. Tiang-tiang menika kepengin supados Gusti Allah maringi kayekten adhedhasar tumindakipun. Mliginipun nalika saged nindakaken pranatan manungsa kados dene ingkang dipun serat dening Rasul Paulus, boten wonten tiyang ingkang saged nindakaken angger-anggering Toret kanthi sampurna. Dados boten wonten tiyang ingkang saged nindakaken tumindak ingkang leres wonten ing ngarsanipun Gusti Allah kanthi cara kados mekaten. Injil Yohanes 6 ayat 29 sampun nyerat. Wong-wong mau banjur padha munjuk. Kawula kedah sami nglampahi menapa supados nindakaken pedamelan ingkang kakersakaken dening Allah. Dawuh wangsulane Gusti Yesus marang wong-wong mau. Iki pagawean kang dikarsakake dening Gusti Allah, yaiku supaya kowe padha pracaya marang kang kautus dening Gusti Allah. Sumangga panjenengan lan kula sami sangsaya dangu sangsaya pitados dumateng Gusti Allah. Pitados boten namung wonten ing lati, nanging ugi trusing ati, tandes ing manah lan ugi penggalian. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, sumangga pangandikanipun Gusti menika kita raos-raosaken. Gusti berkahi. Amin.